akhirnya datang juga waktunya mudik. Iso ketemu karo calonku. Aku wis mendino neng salon, perawatan, treadmill, mengkonek ketemu calonku. Mesti terus pangling. Sek, no, kok gak neng di? Berukut, oh, tas komplit, ada pindahan apa? Ajeng mudik, pulau ajeng mudik ketemu wong tunggu. Mudikmu neng di? Kan Purworejo, kan wong aslinya itu Purworejo. Kok ngerti berita apa orang neng TV, neng radio? Orang itu mudik. Tahun ini pemerintah mutus orang lain mudik, bos. Orang lain. Lah nopo? Engkau pindah COVID-nya nyebar neng di. Gih, nganu mawon. Pulau wisata ten Purworejo. Mangke kan nganu napa menghidupkan ekonomi lokal. Mangke kula niku nginepe ten ngene wong tuwa. Iyalah, kandhane kok ngeyel. Lah kula pun persiapan ngeten iki. Ora wong di kemati go bali meneh ora apa-apa. Eh, lah niko Mbak Yayu niko. Brukut yen. Kayo nggowo tas. Nah, ajeng ten pundi niko? Nang ndi iki, Mas? Sik tak nyerak sik. Celuk-celuk iki ajeng nyangoni apa piye? Karena di wong ya niki arep mudik kok ana kula jeng mudik Pak, kula jeng mudik. Ngayal-ngayal tenan iki, Minul mudik, Yayu mudik. Lah ngopo kok leren kenceng ngono mudik? Wah nek niki kula mudik nek niki Pak. Lah ngopo tenan. Kudu mudik, tetep kudu mudik. Wong duwe iso video callan to. Ora kudu bali, ora kudu ketemu. Dan niku gara-garane niku nggih niku. Piye arep? Kula gedhe banget kali bojoku lho, nganti wetengku ngintir-intir. Bojoku lho jan marai mangkel tenan. Ngguran njaluk HP me kok le sing kamerane telu ae lho Nul. Sok bunder-bunder. Ku ya ora gelem niku kok kaya dadi aku arep mulih wae Pak nek niki. Pripun niku Pak? Sik. Awake dhewe ra ban kajiro Pak Bupati. Piye ngendikane Pak Bupati ngi pesene? Perintah iki kanggo ngurangi pandemi, memutus rantai penyebaran pandemi, iki ana aturan ora oleh mudik. Ya nek pacari Mbak Minul iki ning Jakarta apa ning Bandung, ya wi-wianan sikek wae. Silaturahmi. Saiki kan ana video call to. Video call kan ya iso. Jadi disabar-sabarke sikek. Engko nek wis larangan mudik iki wis dicabut, engko ora iso ketemu. Nah, saya kira dodong, paham pemerintahannya Pak Bupati. Tahun itu ora oleh mudik, belum memutus penyebaran COVID-19. Dong ya. Lah, kula mungkin nek terus bali mulih, rasih do mudik, ani bojo kula ya iso nyekek, Pak. Mudik nang omahku wae. Ah, Pak Lurah. Kandake bu Lurah lho, Pak.